Ya, tetap banget ya. Iki wis tandone rame mangertenono iki wis ketoke bepak. Ngono lho. Iki mesti bepak. Sajane kon bepak. Bepak apa meneh iki mengko nggo bandulan teko omah iki mau. Aduh. Ya, iki ditayubne Mas Glonot ya. Bersama Amburadul Chandra Putra Budoyo ada Aini goyang dong Oh!
terima kasih matur nuwun.